Kerukunan direksa tenan tumeka akhiring zaman. Terus. Yen pengin gawe katentreman, aja do seneng demoan. Padha-padha tunggal sak bangsa, mbok aja padha suwaya. Padha-padha tunggal sedulur, mbok ayo dasi. Enak. Asli penyanyi ya. Senes Pak Meng temut-temut mawon. Sampeyan tau melu koyo KDI to ta iki. Iki kan geger iki rodaan. Antara masyarakat kambek pejabat kan rodok gap niki. Geger demo temu pundi. Tapi ning kene Bruno demo ora. Kok kantor kecamatan mbok buang. Rasah ya. Ngebong larahan mawon nggih. Bar nyapu di PP garing dibuang ngoten lho. Aja kantor kecamatan. 5 jari ini bersatu. Lek pengen merusak Indonesia penak 5 jari ini dipecah. Pejabatnya dimusuhi, ya toh? Kiai ini ya dimusuhi. Lagi mulane bahaya tenan, iki detik-detik bahaya tenan. Mulane kok sampai Purworejo iki masa genting kok malah pengajian akur kabeh niki saking hebate desa Cepedak niki. Tepuk tangan buat masyarakat Cepedak. Lia-liane kumpul demo, kene kumpul malah selawatan. Keren apa mboten? Shallu ala Nabi Muhammad. Oh, sing wingking maju monggo. Ndak pakai panas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha illahi ta'ala wa li syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa liridha lidina masyaikhina muallimina khususan man fatahatin hadal qaryah wa bil khusus syaikhina Bayai Ghazali Manan, Bayai Ghazali Ahmad, Bayai Imam Fakhri, Mbah Zainuddin Mojosari, Bayai Mustajab Gedang, Bayai Abdul Karim dari Boyong, Bayai Makhrus, Bayai Marzuki, Bayai Idris, Bayai Isan Jampes, Bayai Dahlan Jampes, Bayai Jazuli, Bayai Rodiyah Ploso, Bayai Khalil Bangkalan, Bayai Nawawi Al-Bantani, Bayai Dalhar Watu Congol, Bayai Madalhar, Bayai Khudori Tegarjo, Bayai Abdul Ghafur, Bayai Zubaidi Abdul Ghafur, Bayai Zamroji Asai Rosikencong, Mbah Hamid Pasuruan, Mbah Hashim Ash'ari, Mbah Wakid Hashim, Mbah Yai Abdurrahman Wahid, Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Bisri Sansuri, khususon Syekhina Buya Taifur Mawardi lan seduanten para sesepuh, para kiai kula panjenengan ingkang sampun kapundhut. Mugi-mugi seduanten ingkang rawuh barokahipun para masyayikh diparingi mulya donya mulya akhirat. Selamat dunia, selamat akhirat, bejo dunia, bejo akhirat, rezekine halalan thayyibah, lancar barokah, iso sowan Mekah Madinah, keluargane sakinah mawaddah warahmah, putra wayah solih solihah, syukur-syukur diparingi putra sing kathah. Sing gadah sumpek ilang sumpeke, sing gadah susah ilang susahe, sing gadah penyakit ilang penyakite, sing gadah masalah ilang masalahe, sing gadah garwa akur kalian garwane, seduwanten benjing muga-muga tinakdir mangken swarganipun Gusti Allah, liqadail hajat walidafil balayat walikasfil kurbat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fili wa li walidayya amin ya rabbal alamin. Bismillah. Alhamdulillah. Alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina faman yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah
wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin amma ba'd. Yang kami hormati, kami takdimi para alim ulama, para kiai bunyai, sesepuh pini sepuh, panjenenganipun Mbah Kiai Haji Muhammad Sultoni, Mbah Kiai Haji Fathul Majid, Mbah Kiai Haji Baidowi Ali Akbar, Mbah Kiai Haji Suratman, Mbah Kiai Haji Nur Salim, panjenenganipun Kiai Haji Hamid Hamdani, panjenenganipun Romo Kiai Haji Ustadi, panjenenganipun Bapak Kiai Yasiman, Bapak Kiai Habib Soleh lan seduanten para kiai ingkang rawuh mboten saged kula sebat setunggal-setunggalipun tanpa ngirangi raos takdim kaula. Wabil khusus malih dumateng kepengurusan Nahdlatul Ulama, Mustasyar Suriah Tanfidiyah lembaga dan banom-banomipun, wonten kanca-kanca Ansor Banser Rijalul Ansor. Tidak lupa pejabat pemerintah desa. Desa napa namine niki? Cepedak. Nggih, Cepedak. Kaya jeneng buah ya Cepedak ya. Nah, panjenenganipun Bapak Lurah Sugeng Haryanto. Pundi wae Pak Lurah. Pak Lurah niki ya niki luar biasa. Niki wau kula rada kempeng awake terus dhek mijeti kula. Pertama kula mboten sumerep nek bae lurahe niku. Lah kersa pijet to Gus, monggo kula dipijeti ngono. Lah kok dhek lurahe ora konangan mergo rupane kaya tukang pijet. Dadi aku ora curiga belas aku. Oh, jenengan Pak Lurah to? Nggih Gus, lah ya kok ya payu ya anda di lurah aku ya. Tapi tawaduknya luar biasa, tepuk tangan buat Pak Sugeng Haryanto. Wah, ngoten santrine Mbah Halwani. Wah, jos niki. Sugeng niku singkatan. Kepanjangannya susune ageng. Nah. Alhamdulillah. Guyon nggih kalih guyon nggih, mboten apa-apa nggih. Lan perangkat-perangkatipun wonten Babinsa, Babin Kamtipmas, kemudian wonten BPD juga, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, serta Forkopimcam, Bapak Camat atau yang mewakili, serta grup hadroh ingkang kula banggaaken, grup hadroh napa namine niki? Al-Fatah nggih. Lari-lari nem-neman, mugi-mugi Al-Fatah jaya selalu. Serta kepanitiaan ingkang mengusahakan acara siang punika niki sambat teng kula mulai dinten Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu niku jawah terus nggih. Nggih jawah nggih. Terus panitia Gus niki pripun kok jawah terus solusine anu mawon damel carane tiyang Jawa, Pak. Lho niku napa? Mengke salah setunggal panitia kathoke diuncalne ning genteng aku ya. Duka dipraktekne napa mboten tapi wujude ya terang wujude. Berarti salah satu panitia iki mesti nek sira kathokan jelas iki. Ya Allah, alhamdulillah. Terang nggih, alhamdulillah nggih. Tapi malih panas sih ndak apa-apa ya. Jane terapi sing tengah ngono lho jane iki ya. Kok kiwa tengen tapi ya ora apa-apa. Ki wong ngoten nggih. Berarti ki ngaji rasa upacara iki ya niki. Alhamdulillah, mugi-mugi sing kene iki ya surgane paling dhuwur timbang sing kono. Nah, kan iki luwih kangelan ngono lho nggih. Panas di dunia tidak apa-apa, tapi mulia di akhirat. Wah, alhamdulillah. Wong ya seneng kabeh kok alhamdulillah. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, ingkang sepindah dalam keparing matur puji syukur wonten ngarsa dalem Allah saged sowan silaturahim di hadapan panjenengan semua masyarakat Cepedak Bruno Purworejo
dalam rangkanya adalah inggih punika peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seduwanten ingkang hadir niki muga-muga benjing dipun akoni dados umat Kanjeng Nabi kabeh. Mlebet surga sareng-sareng Kanjeng Nabi kabeh. Allahumma amin. Alhamdulillah. Lho, malih adem lho nggih. Ora patek panas. Nah, sedengan ngoten lho nggih, ra panas tapi ora udan. Bapak Ibu yang dihormati oleh Allah, kula badhe ngejak jenengan bareng-bareng syukur dados umat Kanjeng Nabi. Menjadi umatnya Rasulullah itu sangat luar biasa. Napa Gus sing gare luar biasa? Umat sing akhir zaman umure yo ndak patek dawa, gedene ki yo sedengan ning mlebu surga dhisik dhewe. Kula dongaaken sing hadir kabeh sok mlebu surga dhisik dhewe. Sing amine paling banter insyaallah paling dhisik. Amin. Nah, sing ngarep banter dhewe. Insyaallah mangkat surga mantun pengaosan. Iki piye to nggih malah diamini dibudalne mudin lebu jenengan mengke. Ya Allah. Kok ngoten Gus? Karena Kanjeng Nabi itu mempunyai jaminan ati yaumal kiamati babal jannah fastaftahu. Niku teng Mukhtarul Ahadits hadis pertama kali niku. Buka Mukhtarul Ahadits hadis pertama kali. Aku iki wong sing pertama kali buka lawange surga. Fayaqulu al-khazin sing jaga terus tangklet. Jenengan niku sinten? Man anta? Kula Muhammad. Oh nggih. Amartu bika, umirtu bika Allah aftaha babal jannati li ghairika. Saya ini diperintah Allah tidak boleh membuka surga ini kecuali atas perintah jenengan. Jadi saya buka lawange surga pertama kali inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad. Dan Rasul tidak mau masuk surga sebelum umatnya itu masuk surga terlebih dahulu. Saking sayange Kanjeng Nabi tegene umate, nggih napa mboten? Loh, tidak ada wong sing kados Kanjeng Nabi niku mboten wonten. Umpamane jenengan kenal kula, mergi teng YouTube wonten, teng TikTok wonten, nggih napa mboten? Kenal Pak Anwar Zaid, sing terus sing nate ceramah Pak Anwar Zaid ning Umi Laila napa sinten nggih to? Niku kan teng YouTube, teng TikTok wonten. Viral sampai tekan Jawa Tengah. Lah, niku mergi teng YouTube wonten. Lah pertanyaane, lah Kanjeng Nabi teng donya kok iso viral padahal ning YouTube ya ora enek lho, Pak. Kanjeng Nabi ki gantenge koyok napa ya ndak ro, nggih to? Dhuwure koyok napa ya ndak ro. Tapi kok sampai sekarang itu umat menyebut namanya saja sudah ayem manae. Bahkan kula duwe hajat ki meng muga-muga aja panas to. Langsung ngiyup to nggih. Disolawati bareng niki lho, langsung ngiyup. Nggih. Kula semerep, wong-wong ki do susah wedi-wedaki luntur kabeh. Lek wedake luntur kan blonteng-blonteng to, Pak. Kan ki dempulan danten to niki. Lah wong kuwi putih wajahe tapi tangane ireng kok deloken. Ya maaf kalau menyakiti hatimu. Ya Allah. Loh, hajat kula aja panas nemen-nemen tapi ya aja udan. Akhire yub nggih to. Lagi nyebut asmane Kanjeng Nabi lho. Hati sudah senang. Makanya napa nggih? Wong iki mandak selawat ngene wong karo ngene-ngene lak manahe wis suweneng, mane koyo lali hutang kabeh. Sampai enek selawate lho Pak wi Pak. Iki lho, lelon lelon legong anak lanang nandur jagung. Cilik ngaji besok gede ngangsur BRI. Lho nyapa? Kok tersindir kabeh nek apa iki? Wis utang wis koyo lali kabeh les kadung selawatan. Cara jenengan tanglet selawatan ngene-ngene apa ya oleh to Gus? Oleh. Kan mek ngene-ngene tok. Sing penting salate sitok keleke dikai Rexona. Dan kok lek gak dikai Rexona ambune ndak karu-karuan nggih to. Kancane ki wetengene semaput. Garek milih lek selawatane kaya niki wau surat penjajah monggo. Tapi lek pas wancine mahalul qiyam utawa maca berjanji wau nggih aja joget. Ndonga isine niku. Antal murtaja yauma ziham ishfa'ana ya khairal anam
ya habibana isfa'lana ya sing kuwi gak oleh joget lho ndonga joget. Jadi isfa'lana iku yo ngene lho, tangane ngadang karo nyuwun isfa'lana ya Rasulullah karo ngene-ngene. Loh, bahkan tanpa sadar banyak orang sholawatan niku meneteskan air mata. Nggih napa mboten? Saking ternyume meneteskan air mata, Pak. Andinge takok, awakmu nangis apa paham maknane? Ora jane. Lah kok nangis barang? Sikilku mbok teki. Ya Allah. Loh ini sholawat Pak, tidak paham maknanya tapi sampai masuk ke dalam hati. Banyak orang tanya ke saya, Gus, nek pancen Kanjeng Nabi niku sudah dijamin surga dan selamat, kok awake dhewe jek diperintah sholawat enek apa? Sholawat kan ndongakne ruba keselamatan. Ben Kanjeng Nabi selamat. Lho Kanjeng Nabi lho mesti selamat, Gus. Kenapa kok awake dhewe panggah kudu sholawatan? Siji sampean kudu paham, kuwi perintah. Sholawat niku napa perintah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu tasliman. Perintah Gusti Allah ki sholawat, malaikate sholawat, makanya kita orang-orang yang mukmin juga sholawat. Nomor loro, ngarep-ngarep kalau beran. Contoh ngeten pun, umpamane wonten kopi. Kopine wis kebek. Nah, arep tak ombe ya bingung lho tutupan. Iki mbukake kondi to Pak iki Pak. Oh gitu. Nah, kopi kebek niki. Ya jam tak ombene dhisik bismillah. Nyapa kok ngono iki? Masya Allah panas. Ilate melocot. Wis kebek kopine tetep disoki banyu kopi. Kira-kira kutah napa mboten? Lah kutane niki mengke teng lepek kiwa tengene. Lah karena kita sering sholawatan teng majelis sholawat, majelis taklim ngenten niki, awake dhewe kaya lepek kiwa tengene, Bu. Oleh kaloberane. Jadi Kanjeng Nabi niku ketika kita sholawat, Kanjeng Nabi nggih ndongaaken sholawat teng kula panjenengan. Kula mboten nate tumon enten kiai, dukun nem napa sepuh yang berdoa tanpa sholawat. Mesti awitane sholawat kabeh. Nggih jenengan ruwani ketika kiai Mbah Yai mengke donga, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma hamdan yuafi ni'ama yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Iku tak terus nebar lho acara. Kok malah mbok amini piye to? Oh iya. Sholawat dulu, muji ka Gusti Allah, lagek hajate Allahumma gfir. Lagek donga. Nyapa? Karena dengan jenengan muji Kanjeng Nabi dan lewat Kanjeng Nabi, oleh kalobarane Kanjeng Nabi, akhirnya kita dekat dengan Gusti Allah. Banyak sekali hajat-hajat yang bisa terkabulkan karena sholawat. Kula mboten marahi jenengan sholawat ben oleh hajate mboten. Tapi kula marahi lek jenengan cedhek Kanjeng Nabi ora usah susah. Jadi umat Kanjeng Nabi ndak usah susah. Saya itu mempunyai banyak amalan kersane jenengan hajate ben kabul. Allahumma jenengan semerep sholawat burdah, Pak. Sholawat burdah ngene lho. Maulaya sholli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Niku kula diijazahi Mbah Yai, sampean yo tak ijazahi ra apa-apa. Sampai ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Ya Rabbi duh pangeran kula bil Mustafa lantaran Kanjeng Nabi ini panjenengan ingkang dipun pilih jenengan baligh maqasidana cita-cita kula jenengan tekaaken. Niku kula praktekne. 2018 saya baru menikah. Dereng gadah griya. Pengen gadah griya. Niku kula krentekne enek omah apik teng nggen kula. Niku kula sawang, Gusti kula pengen omah ngoten niku. Tak waca Maulaya sholli wasal tapi rih. Sampai ya Rabbi bil Mustafa. Suwe-suwe ndak marem, Pak. Omahe tak parani, tak demek, tak lus-lus. Maulaya sholli wa sallim daiman abada. Ngoten. Kula demeki ngoten.
2020 awal sebelum corona pas omah kula pun dados. Barokah napa? Maulaya sholli wa sallim. Karo demek sing dipingini apa demek. Kapan-kapan pinarak tengene kula nggih. Kula griyane Nganjuk, semerep ya, Nganjuk ya. Nganjuk kuwi mangan karo apa to ki? Kula daleme Jawa Timur Nganjuk, kecamatane Prabon. Sampai padosi kecamatan masuk ke timur 100 meter. Nanti utara jalan ada rumah tingkat putih bagus, depannya ada Pajero 3, Innova 4, terus Alphard itu ada 3 juga. Nah, rumah saya itu pas belakang ini ku, Pak. Seneng mbah ngarep iki. Ya Allah. Jadi alhamdulillah dikai omah kula niku mboten sae, tapi alhamdulillah kena nggih ngaji. Lah, santri-santri ya nek sing ngaji, wong-wong ya do ngaji. Setiap Selasa malam Rebo kitab Nasoihul Ibad. Wonge ya ndak akeh, 200, 400, tapi kan dadi nggon ibadah. Dulu belum punya mobil, Pak. Pedah motor kula. Jadi ojo dikira saiki enak mergo punya mobil. Dulu awal-awal ya montoran. Wonten. Motor kula niku Beat karbu, sampean terus motor Beat berarti sing kawak tapi. Sing totoke cilik terus otok-otok niku lho. Kula tuku rego 4.600.000. Tak nyang kena 4,5 juta. BPKB lengkap ora tak sekolahne, tenang. Ngaji nggih sampeyan niku. Yang punya mobil saat itu bapak kula. Lah bapak kula niku dawuh ngeten, "Lah aku pas ngaji sampean montoran wae." Nggih, Mbah, siap aku. Saya pernah ngaji di daerah saya dari Prambon itu ke tempat daerah gunung sekitar 1,5 jam montoran. Lah jenenge wong gunung koyo jenengan ngeten iki, lek ngormati tamu kan wong gunung suwae, nggih to. Niku wau kula nggih dihormati suwae, teko maem, wedange lengkap. Koyo ngeten iki lho, enek kopi, enek degan, li mineral, la segar, bar panas adem. Iki mulih anyang-anyangan kula niki. Bar panas adem anyang-anyangan. Wong gunung kan kados jenengan ngeten iki lho, blater. Blatere apa? Grapyak ngono lho nggih, apian. Karepe nggih ngoten. Gawani klopo, gedang, telo. Terus berkat niku mboten kotakan cilik mboten. Sing lengseran gumedhi niku lho. Pahame kiai numpak mobil. Roe aku numpak apa? Motor. Lek nggawa ki piye? Tek tak tolak gelakne atine nggih napa mboten? Kan kecewa dia nanti. Digawa lho Gus. Nggih, Pak. Wis lare santri. Ngarep awakmu. Aku tak ning mburi. Sing berkat niku kula salah pupu sing mriki. Kula goceki ngaten. Terus sing gedang niku wau kula goceki. Kan gedhange setengah tundun ngaten. Kula goceki ngaten. Wis, lah klopo kambek telone urung mlebu, Pak. Gak endi ya. Akhire klopone kula cepit teng tengah mriki. Dadi tembok karo klopoku dhewe ngisor ngono. Telone tak encep-encepne ngono. Pun Gus, siap, monggo mlaku setengah jam. Piye Gus, aman? Terus mlaku nes berapa jam? Piye Gus, aman? Wis to meneng lambemu, aku ya ngono. Kene iki kangelan menjaga keseimbangan kok. Tekan omah alhamdulillah kula mijet 2 dina kula. Lho ini perjuangan ini. Yo kita genjot apa? Yo karo selawat bareng niku wau, enek mobil kula lus-lus. Maulaya sholli wa sallim iman abada ala habibika khairil ikuli minta demeki ngoten. Tak telateni Pak, sing sedan sing enek mobil suwae. Land Cruiser napa-napa regine miliaran. Wah, ngoten niku pas tak demek lah kok muni to lah kok. Wah, sujune gak dicekel polisi aku. Ngoten Pak, kangelane. Alhamdulillah 2021 punya mobil. Mobil pertama saya sedan. Sedan niku jenenge Toyota Corona. Padahal pas Toyota Corona keluaran 96. Injeksi cc-ne 2000 bensin. Boros, tapi tumpakane sekeweco koyo Camry ngoten niku. Enak, tapi taune kawak. Mergo sedan, nggih to iki sing mulang-mulang paham iki. Sedan kok kawak, kuwi radiatore gampang beluk, nggih to. Berarti mantun kula damel ngaji teng Ponorogo, teng Magelang, ngoten niku sesuke mesti nambakne radiator rusak, sikil kemplotak. Jane bodine yo apik.
Kuwi cara rabi nu padha koyo rabi rondo ayu bodine cek apik, tapi umure 55. Lho, nyapa sing bunga rondo apa piye iki ya? Dadi koyo rabi rondo umur 55, cek ayu tapi ya. Cek bodine apik, ditumpaki penak tapi bar numpaki sesuk mijetne. Lah niku lho. Kuwi mobil Toyota Corona niku. Radiator rusak, barang kalir kaki-kaki gemblodak. Lah terus piye Gus? Ora piye-piye ditompo. Lah iki lho sing jenenge konaah ngene iki. Jadi sudah berusaha punyanya itu ya nggak usah gawe-gawe gitu. Lebih baik fungsi daripada gengsi. Cocok napa mboten? Cocok napa mboten? Lah nggih. Ya ngoten niku tak selawat niku wae. Barokah selawat ra duwe omah, omahe wong tak lus-lus tak wacane selawat dikeki omah. Ora duwe mobil tak wacane selawat, mobile wong tak lus-lus dikeki mobil. Lah mbiyen Cik Joko rong duwe bojo. Mesti utek mulak mesti rono ndak suka aku ngene. Ya Allah. Loh, kula mboten marahi, berarti selawat nggih golek dunya mboten. Sampean kudu paham bahwa orang yang bersolawat dan pede menjadi umatnya Rasulullah itu pasti kopen donyane. Nggih napa mboten? Ora enek ceritane wong NU sampai gaene selawatan keluwen mati keluwen enten napa mboten? Mboten wonten. Umat Kanjeng Nabi nggih ngenten iki, Pun. Wong ora ngamaki, dhuwur ya ndak patek. Umure iki ya ora patek dawa. Umure Nabi Nuh niku umate dawa-dawa umure niku 500 tahun. 600 tahun. Jenengan apa kersa kula dongakne umure dawa? Lho, lek kersa kula dongakne, tak dongakne muga-muga umure 250 kabeh. Ya bingung sampean nggih to. Umure nontok ya 80, 90 nggih to. Lek wong gunung ki rada sepuh-sepuh rada iki, mergo sehat-sehat. Lho nggih. Dhuwur umat Nabi Ibrahim iku dhuwur sekitar 30 meter. Iya. Dadi swidak dirok, sak dirok niku semeter lho, Pak. Sak dirok niku. Dadi umat Nabi Ibrahim niku jere kitabe swidak dirok 60 dirok. Dadi sekitar 25 meter. Jenengan ndak usah angen-angen. Boyo, lah 25 meter terus katoke sepiro. Terus ngono aneh barang kok sepiro ngono barang. Katuwen. Awake dhewe iki umat sing umure ndek, siji umure ndek terus yo ukurane yo ndek, tapi bejo napa? Dijamin mlebu surga. Syaratnya sitok kudu yakin karo syafaate Kanjeng Nabi. Ya selawatane. Muga-muga sesuk sing hadir oleh syafaat pitulunge Kanjeng Nabi kabeh. Amin ya rabbal. Syaratnya napa malih Gus sak pintune selawat enten syarat malih. Ora gampang tukaran padha muslime niku. Kok enten umat Kanjeng Nabi padha-padha tukaran karo umat Kanjeng Nabi ngaku Islam kok tukaran. Lah niku Kanjeng Nabi ndak cocok. Iki astu iki. Mulane ketika ada orang Islam kok berseteru padha Islame niku sumpek Kanjeng Nabi. Koyok yang terjadi akhir-akhir iki padha muslime gowulut ning daerah Pemalang napa pundi niku. Ini Kanjeng Nabi ndak cocok enten iki. Sing kubu saloke ya Allahu Akbar, ya toh. Sing saloke sing ditutuki ya Allahu Akbar. Polisi ngelusirae, Pak. Lagi kono Allahu Akbar, kene Allahu Akbar. Terus polisi takok kula, "Lah kula kedah pripun?" "Tenang Pak polisi, jenengan jawab mawon sami Allahu liman hamidah." Lah padha-padha Allahu Akbar nggih nutuki kancane. Ngoten. Lah iki angel pancen akur niku radi angel. Karo tangga, karo dulur akur rada angel. Karena kadang-kadang ada muncul rasa iri dengki. Kadang-kadang ada muncul rasa enggak cocok sama orang lain. Nggih napa mboten? Sampeyan kula aturi iki kan geger iki radaan. Antara masyarakat kambek pejabat kan rada gap niki. Geger demo temu pundi. Tapi ning kene Bruno demo ora. Kok kantor kecamatan mbok bong. Rasah ya. Ngebong larangan mawon nggih. Bar nyapu di PP garing dibuang ngoten lho. Aja kantor kecamatan kok. Nah. Sebenarnya itu ada 5 fungsi. Menungso niku 5 fungsine. Siji nek sing dadi pejabat, simbole niki jempol. Enek sing dadi wong sugih telunjuk. Enek sing dadi kiai. Nah iki jari tengah niki kiai, ulama.
Enek sing dadi napa namine niku lari-lari nem-neman sing damel acara niki Mas Teguh wa ala alihi washabi ajmain we kanca-kancane. Lah iki sing niki. Lah iki ibu-ibu. Jadi manusia itu 5 ini. Pejabat jempol. Mulane nalikane pejabat diaturi maem mesti monggo. Nah, nggih ta? Tanda kewibawaan. Monggo dipun dhahar ngene. Lek foto Gus gaya bebas ngene. Nah, dadi lek masakan kok enak berarti ya jos ngene. Lah iki wong sugih iki, telunjuk iki wong sugih. Wong sugih niku duding sak duding mandi, Pak. Mara ning Alfamart, Indomaret kok nyekel duit, jenengan duding sak duding, jajane kegawa. Iki pane kok enak ketuku. Nggih napa mboten? Iki kok enak jajan iki kok ketuku. Pane kok es iki enak, es krim ketuku. Mergo duwe duit, bahkan nek perlu kasire kuwi lho. Ketok ayu kok jenom, diduding kuwi ya kegawa kira-kira. Ini beli ngono kira-kira. Ala ndasa ado-ado kumpulan warga badhe ndamel pengajian, mengke Gus Baru. Oh nggih. Kok sing usul wong sugih, kabeh wong do ngrungokne, Pak. Badhe usul, oh nggih pripun Pak Haji, niki mengke panggunge ukurane sementen sone niki. Mengke terus niku mengke jajane ngenten-ngenten niki. Wong do ngrungokne, mergo roh lek wong ki engko usul, ora mek usul tok tapi karo metu duwite. Ya toh, sing nyumpek-nyumpeki usal-usul tapi ora metu apa-apane. Pane aku koyoke ngeneki sapa ngono lho pane iki. Wonge ya teko. Ketune warna apa? Aku lah. Mulane duding ki mandi Pak duding ki. Usul ngono wong sugih iki. Lah tengah ki kiai ulama di semua konflik apapun mergo dhuwur dhewe derajate, kiai kudu iso digatek omongane, kudu iso nglerem, gak oleh malah mbombong. Jadi semua kalangan kudu dirangkul piye ben amre terajut malih. Mulane kiai. Kiai itu lebih dari ulama. Ulama itu paham ilmu agama. Kitab sembarang kalir, tapi kiai tidak hanya paham, praktek ning masyarakat dengan bijak ben amre ditampa kuwi piye, ngoten lho. Akhire disepuhne dadi kiai. Pokok apa-apa sing disepuhne ning masyarakat kuwi keceluk kiai, masih duduk wong. Contone kaya Kiai Slamet. Enten to? Lho. Yai. Maksud kula senes jenengan Yai. Maksud kula sing teng pundi ngoten lho. Kowe iki ora ngabari lek ana Kiai Slamet kowe iki. Ra bocorne kowe iki. Kuwi lho keris kuwi apa jenenge kiai apa jenenge? Keris kuwi lho. Oh iya Kiai Pleret apa? Nah, pokok disepuhne ngono lho. Ngapunten lho Yai nggih. Wis mugi-mugi slamet Yai. Aku malih ra penak mbek Yai ngene iki. Pokok disepuhne ning masyarakat lain dhuwur dhewe iki napa mboten? Kiai. Lah iki cah nom-nom niki sing niki bagian niki lho. Mulane cah nom-nom niku macak sak macak pantes kudungan arep model biasa ya ayu, ta. Arep diuntir-untir kayak mbake ngarep iki ya panggah ayu, mergo ya jek nom. Arep digawe sing muntel-muntel ngene lho nggih. Kuwi ya ayu pancen dasare ayu. Kok sepuh kaya sing kudung ijo iki. Kok mbok untir-untir. Nah jenengan diloroi mesti. Iku jenengan kudungan apa nyunggi wakul to jenengan. Mergo wis ra pantes macak iki napa mboten? Nah iki cah nom-nom mulane ali-ali cincin rata-rata ning jari apa iki jenenge? Manis gitu. Enek sing bagian jentikan sapa? Emak-emak, ibu-ibu. Jentikan. Loh, iki fungsinya luar biasa. Dia bisa menjangkau tempat-tempat jelepit yang tidak bisa dijangkau orang lain. Contohnya silit pitik. Lah pitik ngono kae, esuk ngendok ora kan ngeceke damel niki to nggih. Mosok damel niki arepan. Iki kegedhen. Ayo upil iki. Gawe iki to nggih. Curek iki gawe iki. Maksudnya wong wedok niku telaten ngoten lho nggih. Gawe wedang, gawe apa telaten. Lah, iki saling berhubungan, Pak. Nyambut gawe dicirak genep ra penak. Tinju utawa pencak, baku pukul, lek iki ra genep ora iso. Mosok tinju arep ngene. Ora iso, kudu ngene. Artinya Indonesia ini akan kuat ketika 5 jari ini bersatu. Lek pengen merusak Indonesia penak, 5 jari ini dipecah, pejabatnya dimusuhi, ya toh? Kiai ini ya dimusuhi.
Lha iki mulane bahaya tenan iki detik-detik bahaya tenan. Mulane kok sampai Purworejo iki masa genting kok malah pengajian akur kabeh niki yo saking hebate desa Cepedak niki. Tepuk tangan buat masyarakat Cepedak. Liya-liyane kumpul demo, kene kumpul malah selawatan. Keren napa mboten? Jos napa mboten? Jos. Nah, tapi wedake luntur kabeh. Oh yo panasen nek. Lah ijolan apa piye? Aku tak ning kono. Kowe nyoh terus noki. Mboten. Lah iya, kan yo didum to tugas awake dhewe. Lho kene lho didum danten aparatur keamanan menjaga keamanan, nggih to? Pak polisi, Pak TNI. Enek pejabatnya Mbah Lurah. Mbah Lurah. Lho dadi enek sing bagian ceramah kiai, enek sing bagian urunan niku wong sugih, enek sing bagian masak olah-olah wong wedok nggih ta niki wau. Sing cah nom-noman bagian parkir, bagian apa lak cah nom-noman to niki. Saling melengkapi. Sampeyan ini pernah shoot mboten? Syuting ini lho. Nah, paham ya? Ya saiki jempol karo jentik menang ndi? Kok jempol iki sapa to bijene? Sampeyan tau shoot ora to nduk sampeyan iki? Jempol karo jentik menang ndi? Piye to kok jempol iki? Jentik iki lho. Jempol karo jentik menang jentik. Sak gagah-gagahe pejabat kalahe karo wong wedok. Sak gagah-gagahe lurah, ya toh? Mimpin desa Cepedak kalahe karo Bu Lurah. Ning acara dheke kemlinti jase batik. Petok aku iki kemlinti. Gus, selamat siang. Untumu kuning Pak aku ya. Ning omah ngentasi pemean. Gagah polisi. Mantan Brimob. Wah, nyetel bedil. Ning omah alah-alah lempit-lempit. Lah Guse piye Guse? Oh, aku enggak, saya enggak takut sama istri, enggak bisa. Kiai kok kene dhuwur dhewe kok. Sorry ya. Saya itu tidak pernah takut sama istri saya. Cuman istri saya saja yang lebih berani daripada saya. Sami mawon ya iki Pak. Lah piye aku tahu nyelatu pisan dhek ping 17 iki terusane. Dadi yo kalah kene. Jadi kene ra wedi ning kono luwih wani. Terus jempol karo telunjuk menang ndi? Nah, menang jempol. Sak sugih-sugih wong, nggih to, pengusaha, pembisnis atau bisnismen napa-napa niku kalah sama peraturan daerah. Peraturan daerah sekitar harus mempunyai pajak sekian, nggih to. Nah, ngoten niku ya klepek-klepek ya bingung pengusaha. Pengusaha iki kalah karo peraturan daerah, apa meneh kena zonasi. Padahal dhek karuan ekspor impor lokal. Dadi gaene ngirim ke Purworejo marang ndi. Lah kok kena zonasi ora oleh metu umpamane. Wis geger wis, bingung. Geblak ra karo-karuan usaha. Sing terakhir telunjuk karo jentik menang ndi? Telunjuk karo jentik menang pundi? Telunjuk artosipun sak galak-galake wong wedok, sak kereng-kerenge wong wedok ta. Lulut bakale kalah bakale karo wong lanang nyekel duit. Oh, umi lambi marnya apa ya? Ya apa ora? Ngono Pak, rahasiane nek ngono. Kok ketok bojone sampean sumpek muring-muring kuwi jelas wayahe ngekeki belanjan. Kok ngamuk berarti belanjane pun telas ngono lho nggih. Beras wis entek, apa-apa ya wis entek, wayahe bayar listrik mbek sekolah anak. Wah, kuwi ngamuk ra karo-karuan. Tapi kok sampean DKI kertas abangan 10 12 ngono no, kuwi yo ngono wis meledat-ledot wisan Pak. Wedang wis cemepak nggih to? Heeh. Roh aku, wonge ya teko wonge. Kudunge pink. Piye punya uang abang disayang, enggak punya uang abang lagi ngaku no. Lho kula niku semerep sanes-unesune bojo kula niku lulute namung setunggal, takjak ning mall. Tur kula kan tipene orang yang romantis to, Pak. Jadi ketika di mall itu tak pegang tangannya deh. Romantis Gus orang, boleh tak culun jipui sembarang-barang.
Bahaya. Saya itu sering sekali ziarah ke makam para wali dan saya sering berzikir. Tapi zikir saya ketika di makam wali dan di mall itu lebih banter ning mall. Kula kan lek wiridan ning makam kan ya la ilaha illallah. Tapi lek di mall kula Mas ketoke apik, wedake regane 250. Astagfirullah. Enak neh klambi regane 750 napa pripun? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Enten tas cilik, tasnya cilik sementen napa pripun? Regane 2,5 juta atau 3 juta. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi ganjaranku kira-kira akeh di mall, Pak. Ditumbas Gus ora ya wiridan tok wae. Tak goceki tangane siku. Tapi rata-rata pancen mau wedok lulute gitu, lulute karo wong lanang nyekel duit. Niku wis ora mergo wong wedok materialistis, tapi wanita itu realistis. Nah. Alah-alah seneng deh. Mergo pancen ragat, Pak. Ayu niku ragat. Jenengan enggak boleh nuntut bojone jenengan ayu lek gak mbok ragati. Saya baru tahu bahwa skincare itu ternyata mahal. Yo kok ngene bojoku kuwi. Lho larang tenanan. Banyak skincare iki bano akeh ya tibake. Moisturizer. Terus koyok ngene iki panas-panas ngene iki. Sunscreen. Terus enek-enek jenenge sunlight. Nyapa sunlight iki apa? Oh cuci piring lho ya. Oh kleru tibake. Ya Allah. Jadi cantik itu ya butuh biaya yo anggih to. Nah, jadi malah deh, yus kene iki saling melengkapi ngenten ki mawon antara jari 5 ini. Lek iki genggam rapat. Waduh, ki wong yang tidak suka sama Indonesia atau sama Islam itu pasti sudah takut semua. Lah memecah belahnya itu Indonesia, enggak perlu diserang kaya Palestina utawa Suriah gak iso. Tapi ya dihancurkan dari dalam kayak gini. Mulane kula suwun seduwanten apapun yang terjadi tetap kondusif nggih. Pokok panggah nyambut gawe kaya biasane, salat jamaah, ngaji yo kaya biasane, bar kuwi sesuk yo ngono malih. Ngoten lho maksude. Pokok selama kondusif nggih ngoten. Mulane jenengan Pak Lurah kadung diamanahi kali masyarakat, rahasiane masyarakat iso adem ayem ku mek loro asline. Al-Qur'an niku wonten. Napa at'amahum min ju'i wa amanahum min khauf. Masyarakat kuwi gaenen wareg wetenge. At'amahum min ju'. Mergo wong kuwi lek luwene weteng luwene apa wetenge luwe nggih to. Gampang ngamuk. Wong kuwi kok luwe gampang apa? Ngamuk. Kula niku sering kumpulan kalih pengurus-pengurus utawa panitia. Panitia niku sadurunge kumpulan kalih kula jak maem dhisik. Nyapa? Ben ngantuk. Lek wis ngantuk, petung sak petung penak, Pak. Lha niki teori niki. Biasane lek kumpulan bar kumpulan lagi maem ta nggih. Oh, kualik cara aku. Tak kon maem dhisik. Mengko wis ngantuk dipetung penak, ora berkengkel. Engko lek mergo cek weteng luwe ya to. Hawa niku duwe emosi. Wah, engko perdebatan alot niku nggih. Lek jenengan kan modele ngoten niku. Lek luwe ngamuk, lek wareg ngantuk, ya to? Nah, iki ngaku no. At'amahum min ju' ayem niki mengke. Wa amanahum min khauf, digawe seneng. Digawe seneng. Lho, sakniki lho Bu, kula duduhi. Saiki jam 12:30 sakniki. Panas. Sampeyan nek cara gawe pengajian iki kira-kira ra budal kira-kira. Ning kene lho ya. Nyapa 12:30 ning kene sampean? Ngaret apa sampean? Kok sampean gelem ning kene? Mergo tahu ketika saya ngaji sama Gus Baru Zamzami, dia bisa membahagiakan hatiku. Wong mesti batin. Ngajine wis penak, wonge yo ganteng. Suarane yo penak. Irunge nyepor. Janggute kaya wedhus. Tak tuwunyoni wong kok. Karena mereka bahagia, Pak. Dua niku tok, wong Indonesia butuh mek loro kuwi tok, Pak. Wetenge wareg kabeh seneng. Selama itu mbok cukupi, waduh nyalokne lurah wis gak perlu golek biting wisane. Lho niki tenanan kula dudu rahasiane. Gawenen masyarakatmu seneng, nomor loro wareg wetenge aman nggih napa mboten. Anane geger sakniki mergo loro karo kuwi gak dicekel. Wetenge ya luwe, pajeke dhuwur.
golek penggawean angel ya lho Pak. Peteng dedet Pak donyane Pak, akhir sembarang-barang dibuang. Arep seneng-seneng ngono ya gak oleh ya lho. Akhirnya terus geger. Nah makanya dua ini dipegang untuk kedaulatan, sandang pangan kemakmuran dijaga dan kestabilitasan nggih menika digawe seneng jamaah. Muga-muga makmur kabeh. Saya sebelum lanjut lagi saya mau sedekah ke jamaah Cepedak. Aku pengen ngekei sedekah cah lanang sing joget ning kono lho. Ning dia bocah emang ya. Ning dia emang ya. Ketok ngguwayi kok wonge. Ndi wong emang. Oh kalau dhuwur ka lho. Bos. Topian ka lho. Lingak-linguk ki ra didusoi wong ngene lho. Nek kene Bos. Kuwi bar tuku pentol apa piye ceritane iki? Jan. Pacaane jan keren. Tapi lek joget nyung menengke pengen tak sedekoi. Enten mic wireless to? Ada mic wireless apa enggak? Enggak ada. Berarti kabel mawon ya. Oh, kabel mawon. Panjang enggak kabelnya? Panjang. Niki ya? Low. Dawa iki. Sini maju. Keren iki wong. Sarungan jasan topinan. Kacamotonan. Semangat dewi. Pun salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nama saya Maulana Ahsan dari Brondong Dhuwur, Brondong Bruno, Purworejo, Jawa Tengah, Indonesia. Lengkap men to koyo sensus ae. Brondo putih? Brundo. Brondong. Jauh dari sini Mas Ahsan. Lumayan. 5 kilo. Enggak ada ya. Naik apa ini tadi Mas Hasan? Motor ya. Tahu dari mana ada info pengajian di sini? dari temen di Bruno. Di Bruno ya. Oh iya. Kok dinglu kenapa? Kebet nguyuh apa gimana itu? Ya. Sudah menikah Mas Hasan ini? Belum. Oh, usia berapa toh? 26. Oh, masih sedengan lah itu. Gak usah ke susu kamu. Iya. Tapi kalau 2 tahun lagi kamu nggak menikah nanti disita negara. Lah, Ya enggak lah, kakak saya aja 30 tahun baru menikah kok. oh gitu, kakak kamu ya. Kalau kamu rencana berapa tahun lagi? 27 tahun. Oh, setahun lagi ya. Sudah punya calon apa belum kamu? Belum. Ya, cari ada di Cepedak ini banyak kok. Rondo-rondo itu banyak di sini. Lagi ceplok-keplok kayak. Ya, alhamdulillah Mas Hasan. Suka sholawatan ya Mas Hasan ya? Sangat. Saya lihat itu, wah ini jogetnya gayeng sekali nih tadi. Jadi ngomong-ngomong wis jan koyo railing dunyo kalau Pak. Ngomong-ngomong. Iya toh? Sampai kuliah apa gimana ini Mas Hasan? Enggak, alumni pondok. Oh gitu. Pondok mana? Nur Zahidin, Brondong Kidul. Oh gitu, alhamdulillah. Coba sholawatan apa yang hafal Mas Hasan? Sholawatan apa yang hafal? Syekhana. Syekhona lagi ma'asalamatiyah. Assalamualaikum. Ya coba ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. مع السلامة في أماني شيخنا الله ربي يرحمنا بروحنا يا ربنا مع السلامة في أماني شيخنا الله ربي يرحمنا بروحنا يا ربنا مع السلامة في أماني شيخنا الله ربي يرحمنا بروحنا يا ربنا مع السلامة في أماني شيخنا
Tepuk tangan luar biasa. Suaranya iso dul-dul-dul ngono lho. Kayak Habib Syah ta. Kamu itu di gorokannya ada pirnya apa gimana ini? Enggak. Enak suara kamu. Masa kayak kamu belum punya calon istri sih? Karena saya tidak bisa move on. Gamon ya ternyata ya. Gimana ceritanya kok bisa gamon gitu? Karena sejak kelas 3 orang yang saya sukai sudah meninggal dunia. Oh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus siapa? Namanya siapa? Mbak siapa? Naila Mona. Wes buat Mbak Naila Muna Al-Fatihah. Wes, udah kamu gak usah nangis. Aku kan jadi kebelet nangis kayak gini. Tapi kamu harus move on dong. Kan kamu gak menikah nanti kamu kalau gak move on nanti. Iya, sedang berusaha ini. Berusaha ya? Ya. Ya nanti saya carikan dari Cepeda ini. Banyak kok yang usia 52, 53 itu banyak. Gak apa-apa daripada yang muda sering menyakiti hati. Masuk, cocok. Obat yang pahit saja menyembuhkan diriku, kamu yang manis malah menyakiti hati. Wah, it's just 26. Kamu nggak kuliah Pak? Enggak. Kerja sekarang apa? Kerja apa gimana? Jualan minyak wangi. Oh, ya mana minyak wangimu? Ini di tas Coba tak beli satu. Lanang kurang? 15.000 sampai 20.000. Oh, kene tak tukune. Sitok tapi. Ya kenang-kenangan. Diborong. Dan kowe cara diborong sesuk bakulan apa dhek? Ayo. Kan aku ngesakne sesuk dhek. Oh, jualan minyak wangi lho tibake. Cek piro iki? Iki pironan regane? Piro? 20. Yo saya tak hitunge. Ya bos, hitung saya bos. Saya toh, lek kuwi tok tak tuku, kok bakno sak kresek jek enek neh. Menengo iki kok panitia barang yo ora oleh aku masalahe. Loh wis kuwi tok berarti. Piro niku? Kudum jamaah kok. Sekawan welas. Berarti sekitar 20-an ya ta? Piro? Sekawan welas peng 20 piro? 250. Ya wis tak borong tak kei 300. Syaratnya sitok move on ya. Ya. Oh, itu aromanya apa aja itu namanya? Ya nggak tahu, cek aja sendiri. Bakul sampo apa terus lagi? Enggak tahu, cek aja sendiri. Ya, wes barokah. Makasih, Pak. Ajal aromanya apa ya? Tak bagus. Macem-macem ya. Ya aroma terasi barang ya enak. Enggak ada lah terasi. Oh wangi ya, lumayan. Kau tak kene jamaah ya? Ye. Wes ya. Siap. Ya udah, makasih. Ya wes, salam dulu. Ada kata-kata hari ini apa enggak? Jangan pernah menyerah sebelum kita bertanding, dan jangan mudah putus asa walaupun belum mendapat pasangan. Oke. Siap. Salam toh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam. Ah, siap. Kingko kan aku tuku 20 ya ta. Arep tak dol 20 arep aku. Tak bateni 5.000. Ya, sitok kas. Mana ya? Sing panas-panas ki lho. Ya iki mbake iki. Nah, pengarep dhewe. Pojoro lek bakal cocok karo mang. Ora. Amit ndak nggih? Ngapunten. Nyuwun sewu. Yuk, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya Sri Utami. Sri Utami. Utami. Nggih. Alamatnya mana, Mbak? Gondosuli Cepedak. Cepedak ya. Ini berapa rombongan Mbak Sri ini? Kali ibu kali ponaan. Ponaan ya. Ini Nggih. depan ini ya. Nggih. Oh, ibumu yang nyunggi itu ya. Nggih, Gus. Kamu kelas berapa Mbak Sri? Pun lulus SMA apa kuliah? SMK. SMK. Nggih. Terus prospeknya mau kuliah apa kerja ini? Jahit. Apa itu? Kerja jahit. Berarti SMK-nya dulu apa? Tata busana. Tata busana. Nggih. Sekarang mau jahit. Nggih. Siap. Usia pinten to jenengan iki? Kali doso. Kalih doso. Nggih. Tak golekne bojo umur 26 gelem apa? Boten matur nuwun. Oh, mboten matur nuwun. San ditolak san wis san. Wah. Jirine dhek jangan menyerah sebelum bertarung. Lah dhek wis ditolak sebelum bertarung aja. Ya Allah. Alhamdulillah. Sampean pernah lihat saya atau baru kali ini? Nembe niki. Sampai niki ya. Nggih. Alhamdulillah. Terus kok kimeng panas-panasan, rela panas-panasan di depan itu kan panas to Mbak niki wau. Remen Gus. Seneng ya selawatan Nggih. nggih. Apa remen karo Guse? Salawatan. Oh, Ngaos. selawatan. Alhamdulillah, umur 20 tahun, prospeknya masih panjang luar biasa, cayo jek nom, muga-muga hasil maksud tujuanipun. Piye iki arep takok apa arep tak takoni iki? Tangleti mawon. Ditangleti mawon. Nggih. Nggih pun, mantra buka. Lah kok malah mungkar nakir lah kemalian. Alah Mbak, pertanyaannya anu ya, kamu selawatan wis iki anu Pancasila ngono ya. Enteng-entengan mawon ya. Salawatan mawon Gus. Iki lho ora sida iki. Selawatan apa arep e? Sembarang saisone. Alamat anak soleh, kawula cilik, apa-apa sembarang. Napa? Nacot ayo. Takon bakul minyak wangi lho kono. Aku duwe dagangan lho iki. Ya didol selawe. Wis 5.000 ding karo aku. Alamatnya anak mawon. Oke, siap alamatnya anak ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Alamatnya Sallallahu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Yang Purworejo niku seneng selawatan ya berarti ya. Nggih. Mungkin sing gare Purworejo ki banyak ulama dan adem ayem ya mergo selawatane niku ya. Tepuk tangan buat Purworejo. Cepedak. Keren. Terus cita-citane koyo duwe butik busana ngono nggih. Amin. Amin ya robbal alamin. Siap. Ya niki damel modal gawe butik. Matur nuwun. Iki gitu kain saklir Pak niki, Pak. Sekedhik saking kula. Matur nuwun Gus. Ada. Nah. Iku yang pengalaman yang sudah ya. Orang yang saya kasih uang itu nanti uangnya nggak akan habis. Syaratnya satu, jangan dibelikan apa-apa. Nggih.
Ciri kue, yo. Yes. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan keren iki. Ibu-ibu sepuh nek pra ibu-ibu sepuh. Sing ngarep iki ya, sing ngarep ya. Sing pundi? Sing lemu iki gelem kersa. Lah nggih, monggo. Nah, terakhir ya. Ini juga vokalis. Wah, kayak men vokalis ya kan. Nah, rodok mundur, Bu. Rodok mundur jangan ketupan kembang. Ya, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Asma kula Susi. Si milik iki. Yuswa pinten jenengan? Kula sampun kawandosa. Kawandosa, putrane pinten? Putrane sekawan. Nggih. Lah kok cara pitik reden iki lho. Nyuwun dongane supaya tambah malih. Nggih. Sik nyuwun sewu. Nggih. Garwane yuswa pinten to? Garwane bojone kula yuswa 43. Heeh. Nggih. Kok tambah malih iki piye maksude? Nggih. Oh sing nyar to? Nggih. Oh garwane nyar. Oh ngreyen berarti. Ajeng menerangkan iku izin kula. Nyambung. Nyambung. Nggih. Lah saka sing suamine Dari suami punya anak 2 kembar. Juk almarhum istrinya meninggal terus nyambung kali kula duda ketemu janda ngoten. Lah garwane jenengan nggih ninggal. Nggih boten tesih. Sampai sing pertama. Engkang pertama boten. Oh, digondhok nyanyi apa kok bisa? Nggih, wangsul lah bahasane wangsul. Oh, Nggih. Apa digondol gerangan wati? Boten. Wis ra cocok ngono ya. Nggih, dek pun jodone semonten ngaten ta. Oh nggih. Kan lha karo sing iki cocok tadi. Alhamdulillah cocok. Ukurannya pas ngono paling. Nggih. Saleh Pak ya. Klambi. Utekmu mesti nor-nor aku. Soleh Pak Yai. Maksudnya pas ning ati klambi. Nggih. Gemati. Nah, kuwi lho maksudnya iki. Nggih. Berapa tahun karo sing iki wisan? 9 tahun dereng kagungan putra, terus kalau wingi kagungan tapi boten saged dimong. Ninggal. Nggih ninggal. Apa bahasane keguguran ah? Nggih pun waktune melahirkan sampun tapi Langsung ninggal. nggih nyuwun dongane. Cara bahasane wong biyen celengan ngono kuwi. Amin ya Allah, amin ya Allah. Celengan di akhirat ki nyelametne. Amin, nggih amin ya Allah. Nyambutin apa ki bapake? Sopir travel. Lah jenengan piyambak? Kula pengacara pengangguran banyak acara. Koyo yo nganggur tenan sih. Nggih. Nggih. Sampeyan vokalis to, Jiri? Nggih kadang-kadang tumut-tumut rencang mawon. Napa hadroh napa? Nggih, hadroh qasidah ngeten. Apa lagu-lagu andalane apa? Lan andalane napa nggih? Napa mawon lah. Piye to ki kok malah aku ditawani? Sampeyan apa isone? Bingung kula grogi, Pak. Dangdut iso? Kamu kabeh wis selawatan dangdut jajal. Nggih ampun Pak Yai. Apa ya? Nggih nganu dangdut salawat nggih. Apa itu? Kerukunan mawon. Nek menawi dangdutan niku malam terakhir tapi didamel selawat. Jajal. Kerukunan tireksa tenan tumeka akhiring zaman. Terus. Yen pengin gawe katentreman aja do seneng demoan. Padha-padha tunggal sak bangsa mbok aja padha suwaya. Padha-padha tunggal sedulur mbok ayo dasi. Enak. Asli penyanyi ya? Senes Pak meng temut-temut Apa mawon. tahu melu koyo KDI itu tahu ta? Mboten lah, mboten masuk. Mboten masuk sewantene.
bakso niki dilebokne. Di atas langit masih ada langit Pak Yai. Masukne ning kadhi iku. Enak suarane iki. Piye kerukunan apa? Gawe dhewe to piye? Nggih, sarang rencang-rencang. Aku tak rekame tak krepeke wingi. Nggih. Rek baleni. Kadose saking Wali Songo Sraget. Oh ngono ya. Kadose tak kesupe. Baleni kerukunan sira lho. Kerukunan direksa tenan tumeka akhiring zaman yen pengen gawe atentrema ojo seneng tukaran pojo-pojo tunggal sang bangsa pojo-pojo suaya pojo-pojo tunggal sedulur ayo ojo sing akur Zoharatinul Muhayyad Biduri Nabi Ahmad Ya Nabi Muhammad Dari Al-Fadlul Allah Zoharatinul Muhayyad Biduri Nabi Ahmad Ya Nabi Muhammad Dari Al-Fadlul Enak. Tepuk tangan. Ki sudah terkenal loh di sini. dereng Kiroat juga bisa kiroat. sekedik Kiroat atau sekedhi apa yo? nggih neng saged-sagedan neng lutungan mawon Kiroat mek alif lam mim tok. sekedik Sama juara kabupaten. sampun nate Jawab sitok ae. kula dereng anu nek kunci dereng anu ning Ya sembarang sak makro ae. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Shadaqallahul azim. Oke, tepuk tangan. Keren ya dah. Dangdut ya oke, sholawat oke, ngaji Quran ya oke. Malam pertama yakin kiroat deh. Wonten kumuh. Alhamdulillah. Nyapu ya sangat tahun ya sampai belum punya putra ya. Nggih, sekali punya putra niku sing mboten enten niku. Nggak ada itu ya? Nggih, nyuwun dongane nggih. Gus. Nggih kula dongaken, tapi cek rutin kan gawe ini. Donga. Amin. Mesti kelar ngomong kelar tangkep. Anu, itu 9 tahun adanya itu lantaran alhamdulillah nggih kersane ngalih nggih didoakan oleh Abah Anja teng mriki langsung boten men sampun langsung hamil. Wekdal punika. Apa ya tak dongani. Nggih, kula nyuwun dongane. Sakmenika nyuwun dongane panjenengan nggih. Oke, degan ombenen nggih. Nggih. Lah bojomu ning ndi? Saniki saya bekerja makin sonten langsung. Nah wis. Siap. Engko diombe wong loro Siap. langsung diencepne. Amin. Aku wis seneng kok. Kerukunan yang seneng. Nyo sangune nggih syarat. Matur nuwun. Jadi pengen lagu liyane neh aku apa ya mantuke ya. Gala-gala jane ya. Niku wonten reve Pak Yai, menawi badhe direkam enten reve. Yo stok kas Lino. Nggih.
tukar padu iku ra ana gunane menang lan kalah padha-padha dosane ambrih panjang umur rejeki samulur akeh anggonmu nepok sedulur rukun agawe santoso yen jerah gawe bubrah rukun ring sepadha-padha dadekno urip barokah sampun Masih bersama nyusahne tanggane. Piye piye? Piye to ki? Ya wis takon ambe degan no. Seto Pak, parfum kurung payu kok. Wah, dituku kok parfumku. Oh, yatimnya 2. Wah, malah keinah aku malian. sampun cekap boten napa-napa niki Pak Yai. Alah matur suwun. Terus entek duitku ki. Oh, kewajibannya panitia ngebeki kuwi kok. Nyuwun doane supados lare sambung kula ingkang kembar punika supados dados lare solih solihah. Solih. Sampun kelas gangsal. WSD. Nggih. Lanang wedok. Setris danten kembar. Ndi ta bocahe? Mboten nderek mangken wedi bosen. Teng griya. Dimong sinten? Kan pun kelas gangsal teng griya pun wantun. Nggih. Lha terus anake sampean kelas piro? Kula kalih garwa riyin sampun kerja. Wis gerang berarti. Sampun 16 tahun. Nyuwun dongane supados 12 tahun. jualan pecel lele. Gus, nggih. Oh, karo sapa kok dhewe? Kalih bose. Oh, milu. Nggih, rencange ke bojone kula. Siap. Bose. Nyuwun dongane nggih supados solih solihah. Iya, padha-padha. Nggih, pun Bu sapa jenenge emang? Susi. Susi si milik iki. Nggih, mugi-mugi Pak Yai sehat. Iya. Panjang umur berkah. Ono iki bangkeanku rada sulaya. Nggih, pun ngene sehat. Matur suwun, amin ya Allah. Amin. Cepedak jos. Tepuk tangan buat cepedak. Ki pancen sering ngajine iki siang ngene iki ya. Nek dalu kan mergi gundung sepi ya San ya. Muga-muga istiqomah kabeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Pak Yai. Wabarakatuh. Matur suwun. Gane wong loro terus dicepne malah. Siap, nggih. Siap, matur. Apa neh, apa neh. Nah ki gunamu kembange nyerimpeti. Nyun Mas Wi. Mas Teguh. Nah. Wes jam 1 ya, wes ya. Yuk, tutupan kuncine lawang swarga nggih. Rada ndek nadane. Kuncine lawang swarga la ilaha illallah. Kabeh nyaut la ilaha ngono ya. Kuncine lawang swarga la ilaha illallah. Ora ana lafat liya la ilaha illallah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdan yuwafi ni'amaka fi masita ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma sallim ummata Muhammadin, Allahumma ighfir li ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma astur ummata Muhammadin, Allahumma farij an kurbati ummati Muhammadin, Allahumma yassir umura ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atmim lana nurana wa ighfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Cekap semanten atur kula mugi-mugi manfaat barokah. Yang pengen parfum maju.